Halo bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi, masih bersama Mbah Basori. Malam ini mau mereview layangan tanggalan. Cek toh Mbah, diukur pucuk saya. 140. Kira Mbah? 140. Atek-ateke kira 140. 140 cm. Terus kepala, oh iya kepala. Gak ketok, Mbak. Berapa? Kepala 14 cm, Lur. Anu, sayapnya, Mbak. Sayap jadi, Mbak. Sayap jadi ketemu 14. berapa? 62 cm. Anu iki lah setengah lah. Tadi totalnya bro. 42 ya 124 cm. total. Yo. Anu mentah ya, Mbak. Mentah ini mlengkung ngene, Mbak. Lah iya. Ora ketok, Mbak. Pokoknya 73 kali 2 106 cm. 146. 146. Oke. Lebar sayapnya, Mbak. Lebar sayapnya ketemu berapa? 50 cm. Oh iya, 50 cm. Endolannya, Mbah, ini. Kyo perlu, Mbah, ini. perlu ya. 80 80 iki rono. Lah sing iki sore rono, Mbah. iki 80 Iya. Iki ronone 80. 80 110 110 karo 80. Iki sing iso, sing dhuwur iki. lebar iki Enggak iki lho. Sing adonan gitu. Ngene. lho cumi pas no Emang iki, Mbah. wis kene Ya, tuh 70 70 cm. Ini berubah. Iya toki. ini 95 95 cm. lubang Apa? iki Enggak. lubangnya iki tengah Oh iku ya, piro, Mbak? 23 cm. iki berapa Enggak, Mbak. Wes, Mbak. Wes kayaknya cukup witok, Lur. ganti kuwi Enggak, itu tok. Wes, Lur. Kurang lebih seperti itu, Lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.